Kekarane wong urip rada maju nduk iya yo Marandana gegarane wong urip-uripe ning alam donya agama lan budayane. Iya yo. Agama lan budaya cekelen sik gunung sang urip. Tembunge hablum minallah karo hablum minannas. Anggere kuwi ora mbok owah-owah, kuwi kanggo kerukunan bakal dadine becik. Werdine hablum minallah panembahe manungsa karo Allah Subhanahu wa taala lantarane piwulanging agama suci kang rinasuh kabeh agama kuwi becik mula sing rukun ngono ya nek hablum minannas sambung rapete manungsa karo manungsa sambung rapet paseduluran persatuan kesatuan gotong royong ngono kuwi mujudake Pancasila. Ngono ya yo. Iya, Pancasila kuwi ora mung diapake tok, lho nek wis apa ditindakke. Ngono. Iya. Dadi mlakune bareng agama karo budaya. Haah yo. Saiki kabeh wis padha sadar mulane kuwi. Monggo pun lajengaken rumiyin, Mbak Asmarandana. Monggo. Lengno rumah Ya
Alhamdulillah iki mau wis ngaturake pambukan ngatur Asmarandana. Iya. Sing ngemu rasa piwulang agama karo budaya mlakune bareng. Iya. Aja nganti disrempetke kok ndak marahi ora rukun. Ngono ya, Yung. Iya no. Iya, Yung. Apa? Katimbalan meneh iki eneng Bekasi ya, Yung. Haah, mapan eneng alun-alun bener. Iya. Kagungan kersapa iki, Yung? Nduk. Mujudake tasyakuran. Mujudake syukur ana ngersaning Allah Subhanahu wa taala, ana ngersaning Gusti kang urping dumadi. Iya, iki sapa wae? Iki para kadang-kadang perantuan. Iya. Kadang-kadang sing perantuan sing mapan ana Bekasi sak kiwa tengene ya pokoke sing ana Jakarta. Iya. Saiki wis duwe wadah dhewe. Kang kena dinarani Kasjo tekse Kasmaran Jokowi. Wes. Ngono ya, Yung. Iya. Ya. Dalam rangka tasyakuran kemenangan Bapak Insinyur Haji Joko Widodo lan Kyai Haji Ma'ruf Amin Kang Mus pinilih Yopi Minongko dadi Presiden dan Wakil Presiden RI periode 2019 dan 2024. Ngono iya. Tegese ngene nduk ya ora ana ilange para kadang-kadang kajo sing kasmaran Jokowi mau nadyan to wong perantuan ning manunggalake cipta rasa budi karsa karpe padha ngono nyengkuyung karo panjenengane Bapak Jokowi lan Kyai Haji Ma'ruf Amin. Ya wis bisa kasembadan demben kanthi ayem tentrem ora ana pambengan apa-apa nadyan yono sithik rubido ning ora dadi ngopo bisa dirampungake kanthi becik nduk. Iya. Pancen kudu ngono nduk. Pasrawuhan jenenge demokrasi. Wi yo mesti ana sing akur ana sing ora akur ana sing beda sak panunggalane kuwi wis jeneng lumrah. Iya. Beda ora dadi ngopo nduk ning perbedaan mau ayo kanggo ngrampungake masalahe negara sing gayuh kemakmuran ning warga masyarakat saindenging nuswantara iki. Ngono iya. Iya, matur nuwun ya. Iya, Nduk. Lan awake dhewe ya sepisan aku tak ngaturke penuwun. Karo sapa? Karo sapa meneh sponsor utama panjenengane Rokok Mas Haji Darmo Supono. Oh Mas Haji Pono, iya. Ning panjenengane iki rawuh lagi tindak adoh nduk nyang Jerman. Wah. Weh, lah nyponsori malah ora mriksani. Panjenengane iki gampang nduk, nek kepengin wayangan ya ngerti-ngerti aku diundang ngono wae. Mas mantep aku wayangan ning ndopo ayo. Nggih, sedika. Tur dasare wis tuku wayang komplit, gamelan komplit. Wis tuku wis, ndekku dituku. Wo. Wis bodol wis. Tenan, Nduk. Aku ki setahun iki adol gamelan ki telu, adol wayang telu. Payu kabeh alhamdulillah. Iya. Lah witine disenengi wong lah piye? Kok nyatane tukang kuwi ya pirang-pirang. Nek arep tak lereni tuku gawe wayang do sambat, lah nek tenan mboten damel wayang, terus kula jeng nyambut damel napa to, Pak? Kula jeng mangan napa? Ya wis terus gawe terus. Iya ya ya. Ning alhamdulillah nyatane anggere dadi sekotak payu, wis kotak payu ae syukur, Nduk. Iya. Yes, matur nuwun. Wah, ya. Iki nun sewu dirawuhi karo ingkang menantu ing pakurmatan sapa yo. Iki saka Ibu Aryani staf kepresidenan Deputi 4 bidang komunikasi politik. Wah, rawuh-rawuh. Mengko demben yo bubar nenggani ning Istana Merdeka ngono. Tanggal 2 kepungkur. Ya alhamdulillah, Nduk. Tekse Istana Negara wayangan tenan. Lah apa maune yo ora wayangan tenan. Lho iya.
ning mapan neneng pelataran tur tanpa nganggo tenda. Sak tumonku yo lagi pisan kae duwe. Tur aku sak suwene dadi dalang sak uripku mayang tanpa tenda yo kae. Wah, ngono. Iya. Nene disawang saka mburi ora montro-montro tanpa tenda nduk, malah kita gagah. Dadi ketok banget istana negara wayangan iki ketok banget nduk. Wah, ngono ya ya. Alhamdulillah panjenengan Bapak Presiden ya kerenan penggalihe. Aku ya melu seneng. Ha. Ya ngene nduk. Tuku kena karo Pak Jokowi iki ora dadi presiden, ora dadi gubernur, wiwit dadi wali kota iki aku wis kenal. Paribasan kaya kanca. Ngono. Iya. Ha. Panjenengane ibarate kaya wong mancing ondo nduk saka ngisor terus teko tengah, teko dhuwur, ngono to? Iya. Dadi pengalaman-pengalaman panjenengan Pak Jokowi iki wis tenan nduk. Komplit. Iya, iya. Ya. Mula bengi iki dirawuhi karo panjenengane Ibu Aryani. Nggih, matur nuwun, Bu. Nggih. Menawi aturaken Bapak Presiden kula sampun siap benjang menapa wayangan malih. Malah ngarep-arep. Lho, demben aku wis matur. Pak menawi sampun nyelaki tanggal 7 November menika Hari Wayang Nasional lho, Pak. Ingkang tepak asma Bapak Presiden piyambak. Makanya terus pun tiba, ah ya wayangan lagi, wis ngono kuwi kok. Wah bakal ya wayangan. Heeh. Muga-muga engko Oktober engko nek pelantikan iki ya nganggo wayang. Wah, jan. Tenan lho. Genti nduk aku mung duwene penyuwun. Ya najan to dalange dudu aku ora apa-apa nduk wong aku wis ganti sapa monggo. Ning aku nyuwun wayangane eneng Monas kono nduk. Wayangan eneng Monas kaya tenda sing gedhe. Bapak Presiden nonton bareng wayang bareng karo masyarakat. Wah. Wis tenan. Ya buat tenan, Nduk. Heeh, ya wis genah wayang ki urip tenan. Ora rugi tok ku berjuang, Nduk. Tahun 2003 nyang UNESCO. Iya. Ora entuk apa-apa paribasan unduh-unduhane ya dina iki. Iya. Muga-muga wayang iso ngrembaka. Iya, ya. Lan ngaturaken panuwun kan penandipun Bapak Dr. Tri Hadianto. Oh iya. Pak Dr. Tri Hadianto Cahyono. Iya. Bapak Wakil Wali Kota. Abene panjenengane Bapak Dr. Haji Rahmat Effendi iki ya sok rawuh nek neng wayangan. Ya mbok menawa lagi enek kesibukan. Ya ora dadi ngopo. Berkah pangestune, Nduk. Kok nyatane sing kepareng mriksani ya akeh. Iya. Lan menika kula nggih ngaturaken panuwun kalian Mas Leles. Oh iya. Kuwi ya ketuane. Ketuane ya kuwi Kasjo ing pusat Jakarta lan matur nuwun karo Rokok Mas Haji Suwandi. Iya. Rawuh-rawuh, wah sore nyampur sari gayenge ra jamak. Senengane Sri Minggat. Sri Minggat ayo. Nggih. Lan Rokok Mas Dr. Andes Darmanto ketua panitia lan Rokok Mas Insinyur Adi Suprapto sekretaris lan menika ketuanipun ketua panitia Rokok Mas Dr. Andes Hadi Ibnu Widodo MM. Wah, ya kompak kan. Kompak, Nduk. Tenan. Jenenge nek ati iki wis nyawiji nduk, dadine ya ngene iki. Wis to, pakaryan abuta dikaya ngopo? Anggere bersatu manunggal. Wis gampang, Nduk. Iya. Ora butuhake wong pinter, ning butuhake wong sing ngerti, Nduk, lan wong sing apa kuwi? Atine tatak tetek tanggon lan ikhlas berjuang. Arpa pinter kan nek pintere mung go minter ye. Ngopo? Ngono ya. Iya. Mula ngendikane Bapak Presiden. Nek kowe landhep aja natoni, nek kowe rikat aja ndisiki. Nek menang aja ngasorake, ngluruk tanpa bola, ngono kae. Kuwi tenan pakme Pak Presiden. Ngono ya. Iya.
Iku pancen piwulang cara kuna kuwi piwulange mangku negara ping 4. Wah, kok yo apal men bukune duwe kok. Aku ngomong moh ndora wani ngawur. Dipidangetke piyayi akeh ya, amur-amuran. Wah. Kisra aku kuwi wis tuwek, Nduk. Tenan. Umurku ya padha karo Mas Haji Suwandi. Padha 71 ne. Ngono iya, somben aku ulang tahun. Le ulang tahun. Lu ulang tahun kan ning Jakarta kok nduk tanggal 31 Agustus. Oh, aku ulang tahun. Oh iya, ning Marakas. Ku sing ulang tahun iki kanca-kanca penggemar wayang kabeh iki ulang tahunnya aku. Terutama ya Mas Kondang Sutresno. Ngono iya. Manggone ning Marakas. Marakas, heeh. Kowe jane nglakone, Nduk. Lakone Banjaran Dewa Brata, Banjaran Bisma. Lan monggo, mangke tanggal 16 menika kula wangsul malih dateng Taman Mini. Monggo, yen jambak tanggal 16 menika malam renungan. Kula nggih wonten gedung wayang kautaman menika kajatipun Senawangi. Senawangi Sekretariat Nasional Pewayangan Indonesia sing di ketuane panjenengane Bapak Suparmin Sunjoyo. Oh iya. Lakone Sri Sadana Boyong. Arang-arang nduk kuwi. Arang-arang dalang sing mudeng. Ngono ya. Iya, kuwi ya lakon pundutan. Lampahane Sri Sadana paman. Nggih, siap aku. Pun pokoke anggere aja lakon minak jonggo balela ngono wis. Pokoke saben lakon wayang pun to, wayang sak jejiran rong jejiran iki kiwa tengen iki niku duwe lakon telu. Lahir, rabi, mati. Oh. Nah neta kinten-kinten pinten wayang niku. Ngono ya, iya. Dadi wayang siji lakone ya kaya menungso kuwi malah sok luweh, Nduk. Lahir, rabi, mati. Contone lahire Janaka, rabine Janaka, engko Janaka muksa. Yenek. Lahire Kresna. Terus Kresna rabi, Kresna dadi ratu, Kresna racut. Piye to? Kowe yo apal. Apal anggere ditanggap. Lah yen nepai taku kuwi yo. Ngono ya, iya. Dalang kang anggere gelem maca, gelem sinau. Ya mesti ya nuwun sewu wong atek tekan tuwek to ora payu. Ora wayang sewengi to ngruwat-ngruwat ya payu. Wong pensiune dalange dadi dukun. Dadi dukun. Lah piye to kan goleke dina wong mantu ngono kuwi. Halah. Eneng lho, Nduk. Wong teko nyanggonku ki iki jan lucu tenan. Iya. Takon ki, Pak, kinten-kinten bapak kula ning mati jeng nopo, Pak? Aku iki yo gendeng. Lah kok tekan kok matine Pak? Lah lara numpun 6 tahun niku to, Pak. Pripun kula ngate entekke nopo ngentekke nopo-nopo. Pun tek sapi telu niku, Pak. Nanti bapak le mati jeng nopo. Lah nek Pak Muji urip dawa napa ora seneng? Lah takonake ngono to. Ya ngono kuwi. Iya wis jan lucu-lucu lah wis. Lah iya. Neh teko neh. Pak, bojoku kula minggat niku ngene to pundi nggih, Pak? Lah wong kowe sing bojone sing lanang kowe ora roh apa menete kok tangga. Oh, alah masa aku. Iya. Ya iki ngaturke penuwun ya. Heeh. Iki lho, tenan iki esuk tanggal 16 iki eneng gedung wayang Taman Mini. Lampahan Sri Sadana Boyong. Ten Marakas tanggal 31 lampahanipun Banjaran Bisma. Tanggal 6 September wonten Tambun. Tambun nggih wonten Tambun. Mas Eko Bilowo. Wah sing nimbali lengganan. Heeh. Lakone njaluk jagal Bilowo kok nekake Wirata Parwa. Lakon gedhe. Heeh. Terus pitune dadi aku ora mulih. Neng Taman Mini meneh Anjungan Jawa Tengah. Lakone Brubuh Ngalengka. Pun. Monggo mirsani kula wis. Lek-lekan. Lah iya. Ya mung pengestune para kadang-kadang Sutresna Budaya. Iya, Nduk. Arepa dikaya ngapa ya nek
deh kira-kira 5 tahun kepungkur lo jadi mempeng-mempeng ya aku ke ya wis pitung puluh siji kok duk ya arpa jadi mempeng-mempeng ya mempeng-mempengnya dalang tuwek wis jadi nyuwun pangapunten enten kekirangane lah iya ya ki ngatur ke apa yuk ya cendo ki wah ini bintang tamu nih ya. Rada cedak kene po. Ini. Lugo saya. Salaman ini. Ya. Tanganmu teh anyep men. Matur nuwun iki malah kadangku polo Sri Mulat rawuh dudung dudung ponunung dudung Sri Mulat Bagong Pangat Sukis Rabies kene Mas mlumpuk kene Mas kene kabeh mlumpuk eh seperti sik to yo